Setunggal moko sawiji diaturke sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Yanto ganteng dhewe. Masa? Yanto bagus dhewe. Jare sapa? Yanto wetenge luwe. Heeh. Yanto merengut wae. Kurang Yanto rokoke. yanto yanto. Yanto yanto yanto. Ganteng ganteng ganteng. Yanto. Eble. Yanto. Eble. Yanto. Eble. Ayo gundelan. Tekmu. Ayo gundelan. Tekmu. Oh ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimpi susu. Susu perawan rasane ra karuan. Susu yati pancen enak sekali. Tek kaya ngrasane. Lali janjine. Ayo. Yati bogel wati Mas Wiwit. Monggo yo. Bu monggo tidak mriki. Ayo mriki Bu. Bu monggo tidak mriki. Paijan yen ra kerja ora jajan. Masuk bebuge. Dino minggu sing tak lupa. Kowe ngajak. Kowe ngajak neng taman mangu. Nganti lingsir srege kene. Aku tunggu kowe. Ana di kono, ana mambing saya. Lali janjine jarene alasane ninggalake sapa wong sing ora gelo tuk wajan kowe ora teko. Ibu, monggo tindak mriki. Ya, joget bareng mriki ta ya. Yanto ebra. Yanto merengut wae. Nah, masuk ora? Yanto rokok entek. Nah, cocok. Heeh. Gari rong batang ke melas. Layakno pucuk Yo. ya. Jan-jane Dik yo. Janjane Dik. Kowe wis rindu. Wis rindu ta ya. Kok salah to ge lagu ge? Ora iki lali janjine yo. Wis janjine. Suara siji suara loro. Oke. Janjane kowe Dik. ning Kowe ngendi? Gelagatmu. bagus sing ngendang apa ora we? Janjane tak tung tak blang tak yo. Oh iya. Suara apa? Ora ngono Mas, jenenge suara siji suara loro iki kudu beda. Oh beda. Ora padha. Ngene wis, nyantai play-play matiin. Kowe iki kok senengane miku cilik, mbok demoki ae. Heh. Ada prono. Janjane kowe ning ngendi? Ayo, Ger. Baji.
ku kowe Bengawan Solo tak SMS rambales sikil yen tak telepon malah kok lali janjine sesak kebu sedih adane mangkolake sesak kebu penak sesak kebu teles sapa wong sing ora lo kadung dandan sesak kebu kowe ora teko arti foto ini monggo Bu arti foto Ibu iki Monggo, monggo. WA yo Mas. arti foto barang sing mesra ngono bedarane bojone tenan kuwi lakonku karo lakone tari iya hey ah saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate aduk tresno bebarengan ning kedung apa Saiki ato kapane tanpa kabar kepiye Mono-mono aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno raku kudu weni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni oh alah sing gawe lagu ki ya pinter men ya. Lah iya, Kok koyo meni ini dadak kisah kudu nyata. nangis lho. Kisah nyata ya berarti ya? Heeh. Oh. Ki lakune awake dhewe kudu ngombo kae. Oh, nang kedung mau karo tari. Ora, tari ki masa lalu. Masa lalu. Berarti aku masa depan ya? Nek kowe ki tetep tak jak menyongsong masa depan. Oke, baik. Panyuwunku mreng sliramu Jelas nada cok campur saiki bersama dengan Yati Bogelwati Duo gesengnya Indonesia yo. spesial Mbak Wiwin Widayati. Masuk deh. Yang putih hitam. Jelas nada campur Indonesia. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen
ku marang sliramu wong ayu biyen ate aduk tresno bebarengan ning kadung apa penak ya Dik. Lagunya kok menyentuh banget ya. Tenan kok. Lagune kudu nggo nangis lho iki. Sing nembang nek sing duwe dhewe malah ra iso. Ora iso. Alah. Belas. Slering. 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 Pantes. Oh, iso gawe rasa nembang ya kuwi. Dudu iki ya Panyuwunku ning sliramu bersama dengan duo gesehnya Indo. Sawindu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso saben dina setan rasa rina wengi katone netra masuk cahaya Nuwun Baji, semoga berkah selalu. Niki lho, ajengan niki. Baji rasa nyawer. Nyuwun pangapura.
batinku Ya. saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok piloro Sing sabar, Gil. ati-atimu dhewe kene lho mosok atiku Masa aku yo atiku loro. Gil. kan atiku ngono ning kene Lah mosok iya. ning nggonmu Lah iya, atiku loro. Lah iso. Oh iya, aku dibaleni ya. Temu ing nggonku ae Oke, baik. maaf ya aku Gelut ya, ya. Gelut. asik boyo lali bergoyang bersama dengan belas nada campur sari Raden Wiratmaya kamus prasetya anangkut krapi sing rumput Sri Huning putrane Aji Mas Yudi mangsa pati nalika ing wuni kapupuh ing Madyalaga dobrang tanding marang Pinak Jingga sing awake dhewe sowan tekan kene iki beliau ini. Oh niki. Mas Yudi. Mas Yudi. Lembune kaya ngono kok parapane cungkring iki lho. Loh, salah Lah nggih. Mas Wahyudi iki. Mas Yudi. Kuwi bos. Bos napa niki? Lho lho, kuwi Bos juragan napa? kayu jati kok. Oh, nggih. Wes ketemu nang perapatan kae to, Mas. Hai. Nggih. Anu mengke sawerke kula. Heeh. Nano. Tresnan. Slow. Boyo lali bergoyang cor klego kabeh Indonesia Sri Huning Mustika Tuban aku tresno
Dek Fitri, Iya, diatur Kang ke Mas. sambel kemangi. Kemangi. Iyo, asik. Monggo sing ngersake sambel kemangi Pak Dek. Monggo minara mriki joget. Jangan
Ora kerja ora jajan. Tak pundi diajar badhe tindak pundi. Ati ngaren tindak wae ra numpak taksi. Ora numpak taksi Mas. Dewekan opo ora wedi timbang anggur kula gelem kancane. Oh Leresan Mas alias kebetulan belanjane kadang rada kakotan yen urung enggal-enggal rencane tekan omah mangkiku omahe apa sayu jeruk Mas pijet yo mah kowe etobel wong legan golek momongan niki blonjo apa mbak yu badhe pindahan ampun gelo Mas sampeyan ampun aku cinta loro anjuran solo cocok lunga ya sadek dik yo yo wanawan lunga blonjo ndok Surabaya rawan ondo kanggoku kok gak dadi ngopo aneng asam marang Mas bilang apa anteng-anteng aja suwelan yo ben rondo dijamin kembali ayo keluarga besar Boyolali Pak Hajat kayaknya mau joget tuh Mas ala kadir-dir ala katur-tur ala kadir-dir tak pundi dek anjar badhe tindak pundi tidak mau ati ngaren lah iki tidak wae ra numpak taksi dewekan opo Ayo, Bunda. ora wedi asal timbang anggur kula gelem ngancani terima kasih leresan Mas alias kebetulan belanjane kadang rada kapotan yen urun enggal-enggal rencane bakal omah mangkiku itu bil makan golek momongan lagi ngombe bareng niki blonjo napa anjar badhe pisahan awan-awan lunga blonjo ning pasar Gresik prawan rondo sing penting ati coba dhisik lagi ning ngene iki lho Mas Yudi ora lho es kok iso panas iki lho MC-ne mendem masyaallah